Turun.
Vô trên ra. Vô trên rô bày ra cái màu lạ liền. Bà lần ngay mắt hơn mắt. Hàm cao với át đi linh mơ. Mà kê măng ngang. Ây ô, kê lần tờ lì kết. Nhà hoàng, vô la xì xơ. Rơ la yơ. Sekalian ini kelanganannya Mbah Joko saja ini. Kudune Mbah Joko Jumeneng nih. Sik, sik, sik. Kelingan manis SMS atres kelingan Mas Jana Rama kemuyune atres nolan kasih kasih sayangi. Kapan aku lakon dadi bojone wis lakon Mas Danang sayang sayange wis duwe bojo tenange aku wis kadung reso monggo Bu Haji. Aduh Bapak Haji Sutran, tak kehormatan ini nggih. Matur sembah nuwun Bapak Haji, mugi-mugi berkah nggih. Jambu ala, jambu ala sakelite ijo, sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rada aja dirabut Mas Ateng.
sik nggih Pak. Manis rasane nyajang jelas tak enteni diaturke nyidam pentol mengke dilajengke mleh suketeki nyidam pentol minangkene pamundhut saking Mas Ateng monggo kersane nyang sayange ayo monggo terus sayange wis duwe bojo atange aku wis kadung tresno anjal longso rasa ning ati kapan aku lakon melu duweni Mas Ateng. Iki sampe dilewati seperempat jam. Monggo Mas Ateng. Kuwi ora njaga tak satru. Sak dompet-dompete. Bojoku mateng telung wulan. Bendinan secara nyidam jalan apa kutu keturutan kue nyidam apa kesempatan monggo Mas Ateng Joketo baksa monggo ora Mas Ateng ora nesu mbak. Monggo Bapak Yenal Jumeneng. Monggo. Mas Bukel gayeng iki Mas Bukel ala-ala. Monggo. Yo wis cah ayu, bojoku sing ayu dhewe. Dhewe. Enggal ngomong apa sing mbok kepingin ni? Kita nggak nuruti. Asik. Helelelele. Apa iya? Jaluk ama santek. Endap. Anjenengan pengen pentol di. Asliramu pengen pentol dek. Aku pengen pentol, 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 pentol. Sing akeh. Spesial untuk Mas Ateng kangge jampi saya. Tiba belas ke suka teki menangke ini pamuda sangeng Bopo Haji Sukron ke bojoku mateng telung wulan bendinan secara nyidam jalan apa kutu keturutan kue nyidam apa kesempatan lah Mas Ateng ini menunggu ini apa iya? Gayengnya lambadang ya stop siap-siap Mas. Ya wis cah ayu, bojoku sing ayu dhewe. Enggal ngomong apa sing mbok kepingini ora tak turuti. Tak
Lha lha Mas Ateng. Liramu pengen pentol, jenengan pengen pentol, aku pengen pentol, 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 sing akeh. Asli ramu pengen pentol dek, jenengan pengen pentol dek, aku pengen pentol, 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 sing akeh. Matur sun, matur matan bareng para pamirsa sedaya. Para abang rawuh ugi para panitia sedaya nggih kangge jampi saya sampun cekap nggih kelawang sulke ten penyanyipun Bapa MC Dipun mangga diaturke suketeki nggih mangga matur suwun. Ayo Mas.